To my YouTube channel Queen Sain Ratu Iclik, guys. Aku saiki iki wis enek di ame arepe nang Bank Indonesia. Aku arep nang Bank Indonesia. Jadi weekendnya begini, Bes. Jadi aku arep golek duit. Dek kota Hong Kong ki apik, Bes. Arepe golek duit iki nggih bayar utang. Nggo bayar utang. Iki Admiralty menuju Bank BNI jane. Aduh. Rasane cekrut-cekrut, rasane cekrut-cekrut. Rasanya krut krucek krucek. Rasane iki, Bes. Arepe golek ondolan jane nggih bayar utang, tapi apa ya payu ngene iki ya. Aduh. Gawanane. Saiki parake nang ndi? Sama aja di kalau nang Bank Rakyat Indonesia. Bank BNI, Bank Rakyat Indonesia. Wajib ngantri. Beh, ngantri ini panjang. Yes. Ngantri ini panjang sampai belakang. Terus daripada tidak. Loh, ngantrine kaya ula ngantrine. Oh, HP kan hilang. Ya, HP ku kan ada bensin. Terus apa? Ya maksudku aku mau buang atau apa mana atau pindah ke yang satunya. Antri, Mbak, udah lama. Coba disuruh nabung kok. Disuruh ke sini. Mas, ini yang belakang situ aja bukan sini. Yang situ. Ini ATM loh. Jadi apa? Apa buka minggu? Ini ATM atau bukan? ATM. ATM. Lek Mbak arep benakne anu. Lek bank apa buka minggu? Bisa tahu minggu aja kalau benakne anu iki kan ndak pasti. Mbak kuwi sukses. Nang kene ora ya iso. Lek kene kan enek banke juga. Terus mau lek ngambil anu ning kono ngono dhisik aku ta. Eh, KTP. Iya. Soalnya lek hari biasa kan sini buka, aku ora tahu hari Minggu. Iso yo. Buka yo Minggu. Buka aku kayak minggu aku. Soalnya kan akan Mbak. Lek gawe M banking iku apa gawe tuku Indosat, Indosat Telkomsel? Mbak ngerti Mbak. Enggak pakai sih. Enggak pakai. Mek gawe nomor Hong Kong bisa? Oh, nggak tahu kalau di sini pakai nomor Hongkong kayaknya. Lho piye to? Kok kayaknya nganu sampean nganu ya M banking gawe nomor Hong Kong Aku kan dulu gawe mandiri. Mandiri? Mandiri gawe nomor Indora? KTP Indo apa? Bukan, maksudnya nomor khusus gitu loh. Enggak. Enggak. Nomor Hong Kong, nomor HP-nya Hong Kong iso Iya, gawe banking. Iya. Oh. Oleh mak. Mandiri enake kos WB ya. Antri ini, Mbak. Antri, Mbak. Nyapa saya kok antri nih? Men minggu antri. Ya donge sepi, Mbak. Aku mesti rene mesti antrine dawa. Masa jauh kadang nggak enak. Tapi iso iki kan iso. Tapi ya Mandiri ya rame rame. Kan di m banking pen atau enggak ada masalah kan? Heeh. Tapi yo ngantri lah. Daftarnya aku ora suwe ngantri. Enggak kayak BNI, BNI kan ngantri kayak Mandiri enggak. Tapi rumah sawah aku kayak rono yo antrine oke. Jadi soalnya kan Apa pas PPATK kae ya kasusnya kae. Oh, paling. Ya jal aku tak rono. Ya jal. Enake kok suwe tok ya. Iya. Mandiri karo tak ongak ngono lho sir kuwi. Wis ngene, Bes. Aku tak ngantri dulu kaya ula luwuke ngantri nang Bank BNI. Ya wis lah. 6 hours later. Menyambut Natal. Menyambut Natal. Wis arepe seruame menyambut Natal. Aku ning arep Ndek kos WB. Kos WB, Bes. Rame ora nggae jaket, adem nggae jaket, suwuk. Jan karepe piye iki? Nang kos WB, Bes. Kos WB. Ini nggo golek madang apa iki? Lala. Lala utuk-utuk. Dalane umpel-umpelan. Ambunya kecing-kecing kayak lakang, Bes. Enak. Bakul sex shop sing arep tuku kontrol-kontrolan, empi-empian, geter-geter ngono. Oke, tapi mahal. Kontrol-kontrolane iki ya, Ndek. Kono sing pink iku. Siji iku setara 2 juta wong Indonesia. Tapi bahane bagus katanya. Klambine wis musim adem, Natal-Natal, menyambut Natal. Aku lah apa ya? Hadiah Natal kone kenalan baru. Ya Allah. Semoga dapat hadiah Natal, Bes, ya aku. Walah, aku mau arep nggo topi lali jengger. Enek wong nggo topi ngono. Ken. Gue mau ke Bank Mandiri. Wes mau nang Bank BNI, iki mau nang ATM BNI. Amiralti saiki Bank Mandiri Kos WB. Bes andinge KJRI. Mau kemana, Mbak? Sekolahan? Oh, tak kira nang bank. Restoran? Oh, walah. Restoran apa? Oh, Jepang. Tak kira berburu masakan Indonesia. Ambune ayam guyeng. Antri sirkularnya ngono tapi antri. Oh. Gitu. Restoran Jepang. Hawane iki ya panas ya adem, mbuh piye iki. Hawane ra jelas. Nggih jaket sumuk, ra nggih jaket adem. Gitu, guys. Nah, aku sampai tuh depan itu Konsulat Indonesia, Bank Mandiri, Bank BRI. Rame ra, Bes, ya. Semoga aja nggak rame, Bes. Semoga aja nggak rame. Semoga aja. Wah, panas. Wis ngene, guys. A few moments later. Karo ngenteni Bu koncoku, Bes. Dadi penunggu tong sampah, udut. Udut. Udut dulu ya, Bes. Nek kono iki enek sektor bakule mau kono. Nek Hongkong ini rokokan harus menjadi penunggu tong sampahnya. Aku madhep rono rene mergo enek wartawan meliput restoran. Lagi meliput restoran. Aku merokok ditabraki orang lewat-lewat, padahal aku sudah menjadi menunggu tong sampah loh. Ngeplok. Dek kono ki enek restoran-restoran, aku mau karo celingak-celinguk golek panganan. Tapi ora enek sing cocok. Ora enek sing cocok. Iki sepeda ontele wong piye? Iki enek mbak cewek-cewek dari negro. Aku diterai wong-wong. Nanti saya kena denda kalau jauh dari tong sampah ini. Di sini rawan Pak D. Rawan Pak Cik. Ini ada temannya ganteng-ganteng, Bes. Itu gedungnya tinggi-tinggi, Bes. Di sana kalau ada bambu aku jadi takut, ngeri. Ingat tragedi Taipo, temanku pada meninggoy. Kenapa? Aku mau jadi penghuni tong sampah sendirian. Sekarang banyak orang sambil ngeplok. Tapi aku diliatin. Jadi penunggu tong sampah ini di sini ini nganunya cantik-cantik ya, ganteng-ganteng gitu loh. Di langit yang tinggi. Lek. Harus begini, Bes. Gue meneruskan mencari kitab suci Sunggokong habis udut. Karena saya belum menemukan kitab suci Sunggokong di Hong Kong. Aku harus menemukannya sebelum aku pulang ke Indonesia, Bes. Biar menjadi wangsit untuk kekayaan di Indonesia nanti. Siapa tahu kitab suci itu mengarahkan harta kekayaan, aku bisa berbagi dengan orang yang membutuhkan. Amin, amin. Iya, pemilu legislatif. Dah, Bes. Jangan lupa iclik. Ratu Iclik di sini, Bes.